Oh, sing kakung sing putrane Mbah Kebo nggih. Asami kali kan Mbah Kebo nggih kan utuh. Nggih. Ya kene iki. Ya sing gajali lawe kabeh rapipun. Hah? Akeh tenan bingung aja milih kabeh non. Sip. Lanjutlah. Nek kayu bakar sing ngono apa, Bu? Persediaan ini apa itu? Sehat mentah-mentah. Menambah stamina. Lalapan Jawa Barat. Ini mani. Ini sih. Ini udah dari menarik di jos. Mantap-mantap. Jalan Mayar apa, Mas? Mayar Kusen ya? Mayar Kusen. Sawitan. Mungkin. Mungkin. Sawi Jepang. Segar. Ya. Eh, apa? Iki Mas sambelin, Mas. Wah. Istimewa, Mbah. Nuwun, Ji. Nggih. Mbah sinten iki sing kagungan nggih? Mbah Pariyane, Mbah Monti. Mbah Taria. Mbah Taria. Sadian saking tahun pinten? Tengene prunane. Oh, prunane saking tahun pinten, Mbah? Pun 20 taun enten. Hah? 20 taun. Entah sih. Mbak Kebo nya mbak sedulur deh. Mbak Kebo mau kuatnya. Oh alah. Ini janjangnya Mbak Kebo ini berarti. Nanggulan Mbak Kebo ayam nih. Walah. Geng. Ini pit-pitan nih dua dugi mereka mesti langganan nih Mbak Kebo. Jadi sak berayat nih. Ini Mbak Kebo. Mantu nih. Oh mantu. Mantu nih. Ini paling gudon apa? Internet kok. Bawen. Oh, sebulannya dimasuk Mbak Kebo Gike. Oh, di tempat Mbak Kebo ini kok ke? Ini dari paling gulon apa? Mbah Kebo. Mbah Kebo niki sebulan iki. Moro sepahnya. Wah, masih. Iki tong sing ayam nggih. Iki pecah. Wah, masuk. Iki wae apa, Mbak? Niku awet. Awet. Lah kalih. Iki. Oh, awet. Pas-pasan.
sampean sambel iki lho. Ya sambel iki lho Mas Panda. Betul, belum tak ambil itu ya. Ngito ilir lawas dan lawas tenan. Nah, nggih. Nggih. Nek pit-pitan lewat Kali Bawang soal lewat Gembah Kebo. Nggih. Iki mantune. Mantune Mbah Kebo. Nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Berarti ya mboten asli mriki. Napa asli mriki? Sing Kakung putrane Mbah Kebo. Oh, sing Kakung sing putrane Mbah Kebo, nggih. Niki betul. Asami kali nggih Mbah Kebo nggih anu to? Nggih. Nek dong pit-pitan arah mriko lak mesti do. Ah, nggih asring menawi. Oh. Desane Mbah Kebo nggih. Mbah. Nggih menawi pas pit-pitan arah mriko anu yo mesti mampir kan Mbah Kebo niku. Nang pun pesen riyen mung kathah to yo an. Paling mboten selangkung larene dadi nggih. Nek mboten pesen sok anu. Nggih. Yang ton pun kita mandet. Kula karet. Karet. Kat Magelang. Nggen Man niko. Daerah Man. Nggih. Karet kan Akmil niko. Nggih.